waro-waro pun katal bentang kalipun 31 monggo kangge jamaah tayub sami tumblek-blek wonten Blumbang Rada Gedung Pring Lamongan nggih. Bapak Dika turut mengundang kaki kanca-kanca jamaah tayo pun katal tanggalipun 31 bulan 8 niki nggih. Monggo sami tumplek-plek wonten Blumbang Drada. Pak Dika turut mengundang panitia Sukabumi berangkat. Aku tak delok Pak Dika, wae jajane meneh ya. Aku tadi wae takane nang takane gone kono. Waduh godang nyoto pancen asri dah no segering kabeh no Dik san suyut dino minggu Senin yo gak apa-apa ngono sing ngadep lesen padha numpak perahu senengi hatiku yen nyawa ora krasa jebul wayahe wis nelungu tiwul iya Mas saka indu akhir gak wayang ngedu lho Dik suwe ra kumpul aja gitu wae aku ora bisa turu sakno nek gak turu iki tiwul Dik waton Malaysia senadyan ora kumpul Mas yo aja di sia-sia ora tambah tak iki lho tawa apa kuwi ya Mas ijo Dik watone tuben kudu tak tangisi jarine wis ora nandak
jedor yer ono bana-bana cek esok mas rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor yer ban maneh cek esok sing tukang tambal ban yo tumpuk tak enteni sampai jangkro aku sampai ngantuk amin teko jog esok amin oleh opah kerupuk lah kok tukang tambal ban cek tumpuk mergo cek esok pagi kayo ngantuk tukang tambal ban kelumpuk yang telunging kumandang jumengling aduh laras ramah ramah lalagune parahiyangan tanah pangan Sunda ronggang gending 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 kita gending Jawa yang kan sudah marah yang kelungin pemandang jomangkro larat rontak rampak loko lalakune paroyanga anopa sondan abang rongkang gending gending gending